Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi sing garwa medhune maksude nikahi rondone Mbah Asnawi, Mbah Nawawi Mbah.
tulisannya ya pengarangnya ya Muhammad bin Umar Nawawi Al-Jawi iklimiahnya Jawi tapi baldai Al-Banani ditulis ngoten aja gak aneh aku lagi pengen ini kan zaman dia bodoh pengen tok ora tekan jadi tok wong tuku sawi tuku bekas itu ya bekas dari kantor kan berapa kan tak ada lagi cek udah ada lagi terus itu kok sendiri nah ini kita itu kok saya itu kok alhamdulillah ini marahul labi ini asli karangannya ulama Jawa tapi mendunia alhamdulillah bahasa itu senyarai Sulam Taufik jadi nggak bagus saja itu bahasa Nawawi Banten sing nyarai sing ngarang itu Udul Jen itu barang teng tafsir sawi disebutno kursi niku disangga malaikat papat sikile nang ngisore bumi sapitu sangka gedene lah kursi niku manggone nang dhuwure langit sapitu tapi ijek sak ngisore aras makhluk sing paling gedhe niku aras malaikat papat niku saben malaikat duweni wajah papat malaikat pertama duweni wajah kaya dene wajahe Bapak Adam kaya manusa karo nyangga kursi selalu terus menerus jaluke rezeki donga jaluke rezeki kanggo golongane manusa malaikat nomor loro niku wajahe ya papat tapi wajahe kaya dene praupane sapi donga terus menerus jaluke rezeki kanggo raja kaya malaikat sing nomor 3 kita jawabno langsung ae lha Arab nggo Arab barbar dadi waca Arab yo enek ana ya iso waca wa malakun ala suratis sabah ya ala suratis sabah ana malaikat sing nomor 3 gambare praupane satu galak itu binatang buas ya al-rizqa lil wuhusi jalukake rezeki kanggo kewan-kewan liya kewan galak wa malakun ala suratin nasri ana malaikat sing nomor 4 wajahe kaya dene wajahe manuk gandul iku karo nyangga kursi iku terus menerus jalukake rezeki kanggo golongane manuk lah antara malaikat sing ngangkat kursi sing tukang nyangga kursi awit pertama digawe andai selawase iku ambek sing tukang nyangga aras niku game kira-kira jarake bisa luwih gedhe neh makhluk Gusti Allah sing jenenge aras didangdangi dialang-alangi 70 hijab peteng hijab iku pembatas jadi cara sing nyangga kursi niku ora papat sing nyangga aras ya ora papat aras niku singgasana lah antara malaikat sing nyangga kursi ambek malaikat sing nyangga ars niku ana pembatas sekat peteng 70 lan sekat padang 70 kenapa didangi semono mergo nek nganti ora didangi ruang gelap mau malaikat sing rayok gedine sing nyangga kursi iku li Allah tahtariku hamalatul
kursi min nuri hamalatil arsy supaya malaikat sing njaga nyangga kursi mau ora kobong kena pancaran malaikat sing tukang nyangga aras mergo bodine luwih gedhe gak ilo-ilo meleh sing malaikat nyangga aras mergo malaikat sing nyangga aras iku dibatasi hijab 70 saka ruang gelap lan 70 saka nur. Lah ana hijab siji lan sijine cara batas ruangan siji lan sijine iku lakon disebutno nek kene 500 tahun. Kek sepiro gedene aras sing alam sing Gusti Allah sing pirsa. Makhluk Gusti Allah sing paling gedhe niku ars. Ars niku singgah sana. Lah ning ayat iki disebut Al-Qur'an pisan tok niki jeneng kata kursi iki ya nang ayat iki tok. Kursi iki wae iki gedene ra lumrah. Dadi bumi langit sak isine, bumi sak pitu sak isine ya lintang ya srengenge, bumi sak isine sak pitu iki nek dikek jero kursi didikek nang kursi makhluk iku jalan jenenge kursi niku mung kaya duit koin duit tali dicalon nang latar ngono ki mau ana kate liya nyebutno la kursi iku nek didekek nang jerone ares suwalike kaya dene koin nang latar meneh sepira dene wae lah wae dhewe dikonangan kaya ngono iki ben apa ben sadar nek manusa iku di antara makhluk Gusti Allah iku wis sipit cuwipit ra bejanji ben ora kemlinti banjur Gusti Allah sepira gedene yo wa alam wa akbar wa agung wa mulya wa gedhe timbang apa wae iki ayat kursi ayat sing wale utama lan akeh khasiate sering disebutake di antarane ana sing hadis tak cuplekno beberapa hadis minha man qara'a inda ujihi min baitihi sapa wong sing maca ayat kursi nalika arep metu saka omahe kana fi dhamanillahi hatta yarji'a monggo wong mau dalam jaminan perlindungan Gusti Allah nganti balik minha hanya hadis mulai tak sebutnya patah tapi tak sebutnya beberapa mawon man qara'aha dubura kulli sholatin sapa sing maca ayat kursi saben-saben bar salat lam yamnahu min duhulil jannah moko ora bakal ana perkara sing iso nyegah saka mlebu swarga sebabane awake dhewe anggere bar salat padha wiridan ayat kursi nek ana wong biyen wonten niku para luhur niku nek ngenekno wiridan sing dibiasakno niku ya kanthi lawan pesan hati mboten men padha ngarang mboten ben gampang mlebu swarga cuplekno anune oleh tugale ayat hadis mulai sampai rotan seneng jenenge tafsir sapa sing maca dumang aha sapa sing maca ayat kursi mau maca ayat kursi neng omahe sudah jawab mau monggo omahe dijaga saka sihir selamat saka sihir suwene 30 dina lan sapa wonge tak jawabno wae sing maca iku nalika ape sare dadi alamat boji iki ning atase lempene ape to monggo bakal dilindungi dening Gusti Allah ora dheweke tok tapi ana
Ya Gusti Allah iku al-hayyu zat kang urip abadi, zat kang urip selawase. Al-qayyum tur zat kang nek mana wong kawan yen jumeneng kelawan zate dhewe. Nek mana nek saiki jumeneng berdiri sendiri, ora butuh sapa wae. Jadi Gusti Allah iku jumeneng kelawan zate dhewe ora butuh direwangi sapa wae. Ngatur srengenge, ngatur bulan, ngatur lintang saeneke. Bumi sapitu saeneke niku ora butuh bantuane wong. Awake dhewe nek cara akal. Nek dadak motor nyukit bane angel ae wangi nyekeli bane iki Mbak. Iki nyekeli pentile, wangi nyekeli jagane benar. Gusti Allah ngatur bumi langit saisine awit pertama diciptakno nganti sakniki ora butuh diwangi sapa-sapa. Ora butuh bantuane sapa-sapa, ya ora kerepotan. Carane modhono gedang, carane modhono pelem maune pelok iso modho apa. Kok pada hari yang sama, waktu yang sama ya ono jati maune mengisi jadel modho. Maune beras ning bapak sauli modho dadi winet, terus mekar dadi sabompol dadi lemu. Dewa akhirnya modho Gusti Allah al-qayyum jumeneng kelawan zate dhewe, ora butuh direwangi sapa wae sayang menawa yang kene lan nganti kapan wae ora kekurangan. Ngeten iki ya wae dhewe konangan ben ora keliti. Ben ora mati. Ora biyen ben ora digantiku, ben ora keliti sadarane awake dhewe iki ra iso apa-apa. Isone ning daku Nana Yasin doa disebutno awalan yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama wa hum laha malikun. Oh iki bodak gak mudeng kok piye. Ora keludhangan iki pikirane blokot ora mudeng. Nek temene ingsun Allah wis gawe apa wae termasuk gawe reja kaya an'ama fahum laha malikun. Wong-wong mau ning senengane ndaku isone ning ndaku. Apa-apa sing apik isone ning ndaku padahal ora gawe. Piteke yo ora gawe, modot-modot kene ngetuli pakan wae, pakan sing gawe ya Gusti Allah, sing kula jagung kula pare Gusti Allah. Tapi nek ndoke wakah niku, ndoke sapa? Ndokku. Padahal ora ngedeno ya ora gawe tapi amboe ndokku. Ngono ki nek cek seimbang ku cek mending umpamane nek telek sapi to telek jrot ning arep pelanggan to ning arep bondo iki. Lek sapa iki telekku aja lho ngono-ngono ya cek mending. Lho ngono iku kita dhewe iku ora iso mikir iso omong lho boten jutek lho. Lah nek doke iku dajal ora melok deno. Diteke kok sekali-kali didadakno mungkin ditotol pakakno titike ngono. Doku wae. Engko nek mambu to lek bosok ambek buah. Pakakno pitek. Dajal karo dadaran piteke sing ndok sing ngeden lho. Jek angen iki totol pitek mesti arep diandring. Ngono iku, ya ngono iku kelakuane kok masuk barang iki. Ada kula mulai maca Quran isi. Kok senengane aku sing apik-apik tak diakui, tak isi ra jujur menungso iki tak pikir awakku dhewe. Asis malahan wajib ya malahan padha wae. Tak angen-angen awakku dhewe ngoten, wong iki gak doanan. Ora melu gawe senengane ndaku ahum laham malikun. Aku tok. Sapi nek api sapi kuah. Aku jajabuan nek ngarep kok. Anggere pedhet Brahman pelayan iku sapa sapiku. Terus nek ngono. Ana letong bedret dalan tretong sapa?
tak boleh ngono cek mending lek padha ae nek lebih nanti bertukul neng rumah. Kalau dia sedang kerja ya Gusti Allah, makanya apa maksudnya ora tahu nggone melek nang iki nganti pirang tahun ya ora. Waktu dhewe jajal nek mateng ceblok. Di nek belum sing apik ya belum kulo aja lho. Jajal nek krokone ceblok nang tanggane. Iki krokone sapa? Ora nek muni krokokku. Aja, larangku lho krokokku. Jadi dengan tata hukum itu cara ceblok ra gede wong arane muni. Aja lho, daduk rokok kuwi. Jatuh campur nek pange sak lengene ceblok sempal ra angin. Aja lho kayuku jopek ndang kok ngodono ya ora. Kula tak pikir-pikir ya mirip bapakku kok ngono, mlane nang Quran aku isin. Isin yo ora mudeng artine ya gak isin, malah pede. Aku rada isin nek ngono damulanku dadak yo ngene iki. Padahal wong amah-amah kuwi malah nemen jan. Apa ae sing apik didaku kabeh. Ngelek wae kono kabeh nek tanggane. Kuwi yo rokok-rokok klaras iki dipun tanggane daku bisa nek ngono. Wae kuwi aja. Letang ku aja aku mulai. Wa hum la amalun kali sinamila pikir-pikir. Di moco kita nak hati ni je bersih. Dan kalau kena ada roh tu, rata tak isinan, rata tengok kat aku sih penting aku malah buang kain oleh takoi. Aku cepet malah buat takoi reno, coba mulai jadi takoi. Aku kata aku malah mumet kat. Neng dunia biar beliau senang buju, nang kini kau cebok pelantari takoi. Aku nak dong. Pokoknya aku sih penting dia aku senang berpakai. Bentuk tak kau tapi mungkin dibukuk tenang tenang sampai malaikat ditekok di tenang sing wong di ngaku disenengi kuwi enek buktine neng gak buka no ben ora mubadir kita betul barno yayang iku sendiri tentang surat wong fadilah wong sing seneng be wong ahli Quran sampe dikumpulno tak lucu ngene wae neng juga tengah sini, nama kati ngomong ya, enak kitab. Mengapa di kitab tapi kok banyak tak tunduk dan mangkang. Pengalur ini sampai tidak mengikuti Allah. Weh, ngomong biar sing neng dunia sebut senengi dia ngerti. Gulai kafe, orang yang senengi gulai namasar, gulai kafe. Siapa sing senengi sing bijak. Nah suwargo aku wong seiman tak jalan suwargo ditakoki ngono wonge aku dhewe ditakoki malaikat wis sampe kadis yo nek wong seneng tak golek tenan jombe nek wong jirene seneng mek kowe takoki yo seneng tapi malah sate Gusti besek pepesek sok ben-benen cukup nek kadise ngono maksude ditakoki kowe kan cek eleng wong sing kok senengi nalika nang donya bocah sing hafal Quran. Nggih Gusti, golek ana nang masyar. Makane hadis suci sing sering tak sebutno niku niki nang majelis sab'un wa arba'un. Majelis nomor 7 bab fadilah Quran hadis suci sering kuno dawa tapi tak ceplok wae. Ana hadis suci dawa ya Muhammad mur ahlaka ayyukrimu salasah iku ning Bukhari Nasib halaman 180 Muhammad perintah umatku supaya ngajeni ana wong telung golongan. Siji apa malah diserakan mengero di kitabe ya nek kita baca mur ahlaka ayyub bi musalasa siji al walidu bapake wong tuane loro al alimu telu hamilul Quran wong sing hafal Quran ya Muhammad hadirhum min ayyudibuhum weten-weten ana umatmu peringatan umatmu aja nganti gawe nesune wong telung golongan mau mergo baina wa bi yastatu
mripat yo tibu murka bakal banget dahsate marang wong sing gawe murkane wong telu mau. Dawa hadise oleh waktu tak jelasne. Di antaranya ya Muhammad Quran ila maka ya bagi alaihi samawati wa ardi wong Al-Qur'an iku nek mati ditangisi bumiku langitku sapi itu padha nangisi lan malaikatku. Pokok coba gawe lara nek gawe lara atine aku bakal saya nemen bentukku dawa pun balik nang ayat iki lho. Gusti Allah Al-Hayyul Qayyum. Jadi wong iki jumeneng lawan dadi dhewe ora butuh sapa wae. La ta'khudhu rangalak hu ing Allah apa sinatun rasa ngantuk. Gusti Allah ra nate aja neh sare. Sinatun ra nate ngantuk wala naumun lan apa meneh turu. Blas. Jadi Gusti Allah niku aja neh sare turu ngantuk wae ra nate. Mulane Nabi Musa pernah protesi Bani Israel. Musa Gusti Allah niku pengenalan niku pernah turu ora? Kula pripun nek jawab ngeten iki Gusti. Gusti Nabi Musa ya kok langsung protes ning Gusti Allah. Ya sik nggo botol Musa terus turu. Terus jogo sekali suwi aja nganti ceblok ya. Aja nganti ceblok cekeli terus. Terus dicekeli terus. Sak belayaran ngantuk terus pecah. Iya Musa. Wah pecah. Mesti juga pecah. Joko kalau ngantuk sak belayaran. Lah banyak Musa. Saiki sauri nang omahku. Nek nganggo sak belayaran nek kan jogo botol wae dadi pecah apa nek bumi sapi tulangan sapi nek aku duwe turu aku ngantuk terus dadi apa bumi sapi tu kowe dadi bledekan ora wujudmu cara basa kene ngoten. Ini Gusti Allah tak tunggu sinatun wala naum. Lalu itu tetap kudu Gusti Allah ma utawi barang-barang bisa mawatikan ing dalem pira-pira langit sapitu sak dhuwure langit isen-isene langit ana lintang sing cacahe bermiliar-miliar niku kabeh kagungane Gusti Allah sing gawe Gusti Allah. Ana srengenge sing mentor-mentor wae kae manggone ning langit sapapa. Sepira gedene wong nek ngerti wong bumi sing dinggone iki wae ra ngerti sepira gedene. Sing dinggone rono rene iki ra ngerti roe iki sak tenggelem tok wong iki sak tenggelem wae ora lengkap. Ora dalan sandi ning donya iki ra ngerti kabeh lumahe bumi iki enek apa wae ra ngerti. Jerone bumi wae enek apa ya ra ngerti saputuwe. Wis akeh sing ora ngerteni. Kabeh wae Gusti Allah sing ana nang isen-isene langit lamaran kabeh barang-barang bil ardi kang ing dalem bumi ing ana istilah bumi sapi kuwi gek nang di pangone bumi sapi kuwi. Oh bumi meja negara kene tok wong kene ora lakani nek dadi aja negara. Sekarang iki lho wong iki kabeh ora enek sing lakani rata kabeh ora enek.
ini kejaba kelawan izine Allah Ta'ala. Jadi yang ini pertama iso nyafaati yaitu Kanjeng Nabi. Ana awal syafi'in musaffa' wala fakhra. Aku iku somben ning akhirat wong sing kawitan pertama kali wae syafaat pitulungan. Lan aku ora gaya, ora sombong, fakhrun ki bangga, ora bangga. Jadi somben pertama sing diwehi hak maringi syafaat pitulungan iki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bangkit-bangkitno nang masar niku terus sujud terus ora kersa ngangkat mustakane nek urung didhawuhi Gusti Allah wong ridho. Kum ya Muhammad, angkatken sirahmu Muhammad, iki ora wayahe sujud. Terus Gusti Allah dawuh wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Kowe bakal diparingi apa wae penunmu nganti kowe atimu lega ridho. Wis njaluk apa wae diparingi. Pertama kali sing disuwun Kanjeng Nabi, idan la ardo wa wahidun min ummati finnar. Nek ngoten Gusti kula boten ikhlas, boten ridho siji-siji umat kula nek mlebu neraka. Ya wis dijabahi kaya. Dadi wong anggere jek Islam ya muslim dosane akeh lah. Ya bangsa umpamane akhirnya tetap dilebokno swarga kalau mate Kanjeng Nabi muslim lho Islam. Cek la ilaha illallah sapatine. Ampun terus oleh ora ana kang iso nyafaati kejaba sing diizini Gusti Allah. Sawise diizini Kanjeng Nabi sing iso nyafaati meneh terus para nabi-nabi liyane lagi iso paringi syafaat ning umate. Bar kuwi lagi wong saleh-saleh, para ulama, para kiai, para ahli Quran iso wae syafaat iki basa Arab bojone pitulung sing iso nyafaati ya kuwi sak banjure para alim, para saleh salafus sholihin termasuk bocah sing apal Al-Qur'an mau iku iso nyafaati termasuk wong sing duweni majelis, duweni jamaah ngaji ngono iku pemimpinnya sing apik diundang dhisik ya umane temu kula ummah nasib bi imamihim. So ben akhirat kabeh loro tak undang, tak panggil sesuai pemimpinnya imam sik. Imam panggil sik. Rombongan di Masuri cara ngono. Nggih. Wong iki melok tenang yo nggih. Tapi bagi kalau klewas-klewas sih betul kere-kere tak wingo. Tapi aja kok tinggal kere-kere nang ngene. Biyen yo wong anggere jare tangane klewas-klewas semut wajib bae sisi. Jadi ana sing iso nulungi nek wis diiringi Gusti Allah. Nah, terus wala ya'lamu mirsani sapa Allah ma ing barang baina aidi kang ana ngarepe wong apa sing di depan kita apa sing nang jero sae apa nang jero tas apa nang jero atine dhewe Gusti Allah pirsa wa barang-barang hal kang samburine wong sing disingitno sing disembunyikan Gusti Allah pirsa wala yuhitu lan liputi bisa ini melawan wiji-wiji oleh itu lawan orang meliputi yang menguasai sapa wong akeh bisa ini melawan suci perkara min ilmi sama ilmu Gusti Allah illa bima kejaba barang sa akan ngersake sapa Allah. Maksudnya piye sapa wae ora bakal ngerti nguasani ilmu-ilmune Gusti Allah kejaba sing Gusti Allah kersakno. Contohnya para nabi diberi wahyu, para ulama diberi ilmu sing dingerteni ya sebatas barang sing dikersakno Gusti Allah. Wasi'ah iki bab kursi sing tak sebutno mau intine iki. Wasi'ah kamot utawa muat utawa longgar
longgar sedang apa kursine Gusti Allah. Apa kursi sakuan siji tok iki. Mulane disebut ayat kursi mergo nek kata kursi. Apa kursine Gusti Allah apa sing muat ing apa samawati pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi. Dadi kursine Allah taala wae sing tak sebutno mangkone ning kono dhuwur langit sapitu. Dhuwur langit sapitu iku lingkaran sabanjure Sidratul Muntaha. Terus sing ke-8 mustawa, bar mustawa roh terus lagi arsy. Lah mangkone kursi iku nek antara arsy sampai mustawa. Lah arsy kuwi makhluk Gusti sing paling gedhe. Kursi sing semono gedene mau ning arsy, ning singgasana kuwi ijek kaya apa jenenge koin ning tengah papan. Wasi'a kamot kursine Gusti Allah as-samawati wal ardi sedeng kaya dene duit receh dikelatan. Wala ya'udulan orang ngeboti ing Allah hifdzuhuma jaga langit lan bumi. Kira duwe kesel kerepotan Gusti Allah jaga langit lan bumi iku ora duwe kerepotan, ora duwe kesel, ya ora duwe bingung saya meroyane sampeyan wis wayahe langit sing semono jembare semono ambane sapitu iku dilinting dibuat. Ora boleh iman Gusti Allah maksudke piye nek linting sempurna nek juz 17 yaumana wis sama akado yisikil lil kutub iki sing rasa sing ngapalno sampeyan dina kiamat langit-langit kabeh bakal tak linting tak gulung kata yisikil lil kutub kaya dene wong tukang nulis linting surat tulisane kaya dilinting kaya gapet digulung itu dibuat di langit. Lho gak kowe mangkat Gusti Allah maksudke bumi saisine dilebur diganti bumi anyar. Ora boleh iman. Lintang sing sak arat-arat tambane sing wong saiki pengen jajake sitok wae ora iso. Soben rontok kabeh ilan rujum kadarot lintang dilebur kabeh, acul kabeh. Rontok berbenturan acul gak kowe iman Gusti Allah maksudke. Ora iman Gusti Allah mau perkasa. Dadi suarane tapi sampe ajure iku wong-wong wis enak mati kabeh. Wong krungu gemuruh pertama udah mati sukara mau bisukara. Sing wong apik-apik wis mati dhisik jauh iki kiamat. Wong elek terus mati bingung tamate terus matine lebur. Dadi sampe suarane karo prang suarane ana bledek saiki wong deger-deger ora trimo kaya bledek kuwi yo. Bledek iki jane jadi malaikat kok. Malaikat jenenge malaikat roh itu. Padha disupati lapo. Mati kok awak enek bae wong mati kok bledek tapi diakeh sing mati tiba ning rahang. Bledek iki malaikat roh itu. Lah cara kono maca tasbih. Mergo makhluk wedi. Nek maca tasbih buang gledak-gledak ngono. Nek tak latih cuti cah sing ngapa-ngapa kuwi. Wong bledek dina diceluki jenenge nek surat Ar-Ra'd. Sabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi juz niku juz 13 surat Ar-Ra'd. Malaikat ra'du maca tasbih lan maca tahmid ning Gusti Allah. Mergo wedi tunduk ning Gusti Allah. Dhewe suarane malaikat maca tasbih lah kok banter men. Lho lah malaikate gedhe kok. Sampai malah menekan akhirnya menekan wong elek-elek itu suarane ngungkuli sak banter-bantere bledek mripate ngungkuli padane saenake lidah halilintar iki mulane kadhe bledek. Ati ya anak bledek biyen mulai nek bledek ya awake dhewe cilik ya nek bledek nganti saiki ora pernah nantang oleh nek kendel kaya aku. Andange tak waduk nek Gusti Allah. Nek imane kami lho. Yang pilih saiki tok malah murid ora mati ora simpan yo.
bledheg niku malaikat, nek malaikat jenenge malaikat Ra'du. Maca tasbih. Coben suarane ora temu kaya bledheg kok malah gemuruh. Lintange dijur. Rengenge dilempet, apa jenenge langit dilempet digua. Orang rugi Gusti Allah masuke. Wala yaqudu lan orang batu-batu orang repotno Gusti Allah kok ibuma njogo langit lan bumi. Kok wis pirang juta taun langit kuwi awake dhewe ora roh. Kok wis pirang miliar taun ente ora tau rontok, ora tau mlethek, ora tau srengenge